bima khuliqolahu faqad kafarta nikmatallah. Terus fahuwa a'labul a'zab. Lesan meniko termasuk gauto ingkang rawan merawu. Rawan nopo rawan nyolong dosa. Ini gauto lesan. Mula tengriki wahuwa a'labu a'zo ikan ini lesan niki gauto ingkang paling menang. Gauto ingkang paling boten wonten tandingipun anggenipun nglampahi dosa iki lesan. Bahwa lambul ado niku lesan niku gauto sing paling ngalah-ngalahake marang liyane lan iso ngalah-ngalahake maring wong liya. Wong liya iso kampane gingsir berkos kolesan. Wong liya iso minder niku gara-gara lesan. Wong liya iso wani ya mung gara-gara lesan. Saged keluarga kakang kalian di iso dadi mungsuh merga napa mumuran dapiro gara-gara lesan. Lesan keprucut niki angel antukipun badhe ngendhaleni. Niki saged keprucute lesan bisa ana mandorote, keprucute lesan iso kathah manfaate. Niki lesan. Mulung besok nanti kalau mulung jenengan sami niki wis kapundut nang Allah, gauto sing gampang bosok dengin niku rawono kejobo lesan. Buat diri ikin pada atos-atos kapeh tangan atos, sikil atos, garis atos, dinek lesannya wis buru-buru. Ini sebabnya pengen diwal. Sing paling gampang bosok ini mulisan. Ini orang ngantri jajal mungkin sawi si orang nolong ini. Bukti akan jenengan ngantri kok. Nek kula matur ngeten iki iki pinten ora pas jenengan saged pangsul manggihi kula. Nggih, kula siap kok njenengan melehake kula. Mojare dapurmu omong wis ana cepet basa. Dene ngurung basa. Ora ngopo-ngopo kula. Tapi kayaknya ring arep bali ya ora wani nggih. Malah aku nyuci bunga. Para tamu ingkang kita muliakan pun setunggal jam pas nih nanti pun kalau matur ngaji malam perempuan ora kurang ora pujul sepuluh sak jam. Aku nak pujul yang paling ora mirono lah mulu kurang ya ora mirono. Pun kali zaman rumiyin pun kelampah pun 6 tahun niki boten kirang saking setunggal jam sinau so namun setunggal jam muga-muga wonten manfaatipun. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.